menandai dimulainya acara atau gelaran wayang kulit wonten ing kaliyan dalu punika. Semoga para tamu mengatakan lumadari coro sampai ke para kalaban ulus hadi Purwo Madyo Usono punya pamukas semoga sarsahipun tutup kanduwasan adalah alhamdulillah wirabbil alamin. Sugeng amiksani pagelaran Ringgit Pacucal sebelum atas sesarengan di dalam Cahyo Untadi saking Jawi Tengah. Apa yang mati? Janji wis gedul saka kuburamu aneh aku bakal mati. Dino iki kalak pateni, patenono. Katresnane saka Gusti Allah lantaran ibumu ya Ibu Lurah Dak Watul Sholihah SP.
tanpa lantaran bulurak mokal wae dhewe bisa nderek silaturahmi meneng bisa jarak kene. Iya Mak iya. Kaya ngono kuwi. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sagung para panitia ingkang dipun pandhegani kaliyan Pak Eko Wahono. Iya. Ugi matur nuwun dumateng Mas Tarik sumrambahipun Ketua BPD Pak Kolu, Ketua LPMD Pak Suprapto. Alhamdulillah malam hari ini dipun rawuhi kalian Ibu Camat ing Siman. Iya. Panjenengane sing ngayomi karo warga masyarakat ing Laladan Siman, wabil khusus ingkang mapan wonten ing daerah teristimewa marang Bu Kades Dakwatul Sholihah. Ya. Mergo panjenengane iki bulurah iki lak Kyai Putri. Ya. Ya diayomi karo Bu Camat ngene wis klok. Luwih luwes, luwih keres ngono lho. Ya. Yo nadyanto nuwun sewu selama bulurah ki ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping 3 panjenengane iki wayangan nembe ping 3 ning awake dhewe mau lak ya krungu dhewe lamun to dawuh pangandikane bulurah nalika pidato sore mau insyaallah engko panjenengane masa jabatane lak kari kurang 2 tahun. Ya mergo karo pemerintah pusat diparingi bonus ditambahi dadi 2 tahun meneh. Insyaallah engko tiap tahun dalam rangka bersih desa